Tandani nak ngarep omaku. Oke, setelah mana aku merono. Mana sih dapat petualangan apa ora? Jadilah. Tapi aku nggak tanggalan, sesuk ulang suro. Pedine anak kejadian hal aneh pas kene petualangan. Ora masalah, sing penting kene duweni niat apik lan ora gawe kegaduhan ning alas. At baka sakaling namamalik mata lang. Ba't nababahala? Di ba Aturan mlebu alas iki simpel. Siji, aja mbuang sampah sembarangan. Loro, jaga omongan lan tingkahku. Telu, aja mencar karo kancane. tahu pa? Parang gua nasi ketinggalan nempang kon. Langsung mau. Gue aja narik teledor. Wes nang dicoba selah ilang. Arep tak kancane ora? Ala wes nang kene aku tinggal dhewe. Yo, Nih. Kok aku ngerasa merinding ya? Astagfirullahaladzim. Kok kayak anak sing jerat ya? Aku gak krungu. Aja kuwi. Wah, Coba dicek di sisi kono. iku Farel. Farel.
nang balik. Ayo sepokoke nang balik. Lo. Ayo wis. Tapi engko jelasan nak base camp. Ayo jelasno nang kene. Aku mang ditekak nenek-nenek terus diseret. Terus aku gak ero kelanjutane opo. Ojo-ojo awakmu sing nglanggar aturan. Oh iya, aku kan mang mbok sampah nek kono. Kok iso sih kan wis ana larangan gak oleh mbok sampah sembarangan lah apa malah mbok lakoni. Lali rek, tapi aku gak sengaja. Sepurane ya. Iya, dibalik mana yo. Oke. Ayo balik nama dewe-dewe aku trauma nek kene. Ayo.